Sampun paripurna Sri Atmaja temanten sakloron nggih nyipun Lukar Busana katuran kadhiraken malih manjing jroning sasana rinengga. Monggo. Kembang Rawe. Ya, sebelahke sampurne ya Juli ya. Caritane wong senang dongya sabale. Wiwitane lunggih jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong dek aku tresno. Tenang Caritane wong seneng dongya sabale. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong dek aku tresno. Lulus Raharjo Nirboyo Nirsangkala kirap Kanalendran. Sri Tanjung pun kakang sing teka wong ayu. Sri Tanjung ndang dinakne tawangi. Sri Tanjung orang ngono pun kakang kudune disambut kanthi mesem guru. Kok malah lungguhan wae ning guru. Wonten wonten wingking niku rapi-rapi niki lho Kang Mas. Jumbuh karo pawarta sing gak tampa. Aduh, Sri masa Tanjung, urung Sri mateng ya apa to ya. Terus saiki biyen ketok apa saiki ketok apa? masuh ya urung rampung ya apa to iki kok bingung Sri dhewe aku Tanjung. tuh. Pengen ati ningsun ketemu bojo. Awit sampun kaleksanan. Bupati Srananing Praja wujuding Mas Telung Lengkung Gumbara Telung Gelung. Enten tamu to? Daya-daya kepengin ndang petuk bojo kok ya tanggapane Malah kaya. adik ra barbar to iki kok geniku ya bongko pisan gitu. Sri Tanjung, Loh, enten tamu to? Sinten Tendawi? Kula ten pawon. Iki mbok emban apa Tanjung to jane kok umbah-umbah barang cetik geni. Tanjung Sregep iki Ki. Tanjung modern. Ya wong-wong wadon kita nek gaweane nang pawon, gak oleh nang ngarep mesti kira begengge. Sri Tanjung, Ada apa? Ya Allah, Kang Mas, jenengan sing rawuh tuh nyuwun pangapunten. Nimas wonten pepungkuran, Kang Mas. Ya, pangapunten, nyuwun pangapunten lepat kathah Kang Mas. Ya ampun, ketingale kok suwayah to jenengan. syuting komburi jauh pra. Pripatmu disyuting komburi. Boyak ra ngreken. Sri Tanjung, Dawuh Kang Mas, mriki Kang Mas, jenengan ketingale kok saya ya Allah. kowe ora ngerti glagate wong nesu karo wong. Alah, pun ngendi ngoten nek nesu monggo teng kamar mawon. Sri Tanjung, Dawuh, pangapunten kula temu pupungkuran tesih masak Kang. suwe ra ketemu. Nggih Kang Mas. Jenengan Rasane kok atiku kepengin ndang ketemu bojo. Kang Mas. Piye?
pun kundur. Kudune suwe ra ketemu bojo. Nggih kula Nanging rasaku wis ilang. Lho, kok ngat Rasa senengku kepengin ketemu bojo malah dadi kepengin ngantemi bojo keparat. Kang Mas. Sri Tanjung, Pun mekaten. biyen ketok apa saya ketok apa? Sri Ramu wis nate prasetya arep mukti bebarengan. Kang Mas, tresna kula mboten bakal luntur kalih panjenengan. Prat Jenengan riyen tasih timur ketinggal ganteng. rumangsane Lisem. aku Oh, pangkatku mung patih. Jenengan pilokne jare elek kalau. Melok kono. Melok. Melok tenan aku iso. Ya kene aku diseneni kene. Aku ngrumangsani pangkatku mung patih, Tanjung. Aku diseneni tulungi to. Pak. Ngamplok. Aku wis ra sudi karo awakmu. Mas. Wanita ora kena kanggo tepa tuladaning para wanita. Jenengan Wanita lelemeran keparat Sri Tanjung kowe. jenengan sukane kula. Aku gan minggat, Pak. Go minggat ning Yo ning tinti kono lho, aku diseneni kalau. Syukur. engko hansipku piye? Ndang di syuting kono ndang diunggahne ning Facebook. Bojone ben Kang Mas sida Pak. Sri Tanjung. Jenengan pun duka kalih kula. Sik sekedap. Mengke nek lebokne teng kamar mawon, mengke mantene nyonto mengke. Pangling Boten. iki apa? Ah. Iki pusaka Nggih. sing maringi wong Tapi nggih nun. tuamu ya mara tuaku. Kula mboten lali kok. Tapi nek kula sawang-sawang pusaka niki kok ketinggalan panjang benten kalih gene panjenengan butel. Golekne alu ben bawa. Sri Tanjung, Kang Mas, jenengan pun duka kalih kula. pawarta kang ndak tampa sliramu ndak tinggal Bupati Srananing Praja DPDP kepengin dirabi ratu Gustiku ya apa ora? Mboten Kang Mas, niku kabar burung niku namung gosip. Nggih ta Bu gosip ya Bu ya. Lho, percaya ta? Nyatane aku percaya karo ratu Gustiku. Duh, jenengan pun percaya kalih Gusti. Timbang kowe dadi wanita lemeran, ngakno dadamu bakal tak untapke nyawamu. Kang Mas, jenengan macem iki. Piye? Jenengan mbok emot nek dalu-dalu ngoten niku. Wis ora eling blas. Kang Mas. Ah. Jahat. Sri Tanjung, Pun duka kalih kula. wong nesu kok digiret-giret. Kang Mas. Iki totohane nyawa awit sliramu wis nyidrani janji ora setya marang panjenengan ingsun. Kang Mas jenengan pun mirangken Gusti Ratu. Niku mboten leres. Tresna kula niku setya tuh kalih panjenengan. Pret Sineksenan bumi langit. lagi bar ngerangkul Kang Wasis ngono mau tresno asli. Alah namung niliki tok, nuramena aku balik. Ora iso. Ora iso. Mulu mau tak pateni. Aku belum mah ya siap ayo. Malah gilani. Apa tetek tenan parat. Sri Tanjung, Pun siap aku arep siap aku manut. arek mudar meling apa kowe? Sik to. Lah aku jare mapan aku lek mapan bingung lek uwi-uwi kok. Kang Mas, Piye? jenengan ampun ngendikan ngoten. Napa jenengan mboten emut wekdal panjenengan nglamar kula dhateng tiyang sepuh kula. Eling. Jenengan Eling. janji napa tresna bakal lahir tumut sing pati. Bener. Sabaya pati sabaya bukti nanging sliramu wis nidrani janji. Kok jenengan badhe merjayani kula? Berarti jenengan mboten percaya kalih kula. Ora percaya. Nyatane kowe sedeng. Mboten kula sedeng kalih laki-laki lain. Lah nyatane Mboten. lha iki mau Lah kula lagi niliki tok ora penak balik. serasaku kan rebuk Sri Tanjung. Mboten kakek rembug. Ngakno dadamu balak pateni. Kula siap ngajak gelut. Iki metu lanang iki. Lah malah wedi aku. Iki jelas lanang lagi. Lanange metu, Pak. Aku ora trimo. Piye? Sri Tanjung ki pendekar. Iya. Pendekar wedok. Iya, ora trimo piye? Ngeten. Menawi jenengan mboten percaya kalih omongan kula, kalih lati manis kula, kalih ilat kula mboten percaya. Jenengan kok mboten percaya kalih kula? Iya. Gusti Allah mboten sare. Iya, piye? Ndang meling arep mudar dadak to. Aku ngelak. Piye? Kok yo enek banyu to? Ono njaluk Kang Mas itu Pak. njaluk gendakmu Wasis e. Pak Sis, I love you.
Tapi lumayan lho di bojo guru ngono kuwi. Oh bayare akeh saiki. Sertifikate teko 20 selawe barang lho iso. Mun teko omah apa ora? Pemborong. Pak Wasis pemborong. Pemborong apa? Garwane guru. Kok pemborong rondo? Iki malah medeni. Itu angguyu kok medeni. Iki malah medeni iki. Kaya malampir. Aku kesababan demit stasiun. Iya, piye? Kang Mas, jenengan menawi mboten percaya kalih kula. Kula trima lahir batin. Nanging kula gadah bebana kalih panjenengan. Apa? Menawi jenengan marjayani kula, mateni kula. Iya. Menawi rah kula gantenipun amis. Getihmu amis? Berarti kula begenggek kula bolak-balik nglonte. Iya. Terus Menawi rah kula gandane wangi. getihmu arum? Berarti kula tresna kalih panjenengan. Kula tesih suci, mboten enten ngobok-ngobok kewanitaan kula. Ora ana critane getih wi gandane arum. Getih manis banget. Urung. Enggak no dada mati dening aku. Iki lho dikempet dhisik. Mutiar. Niki blambang-blambang yo getih apa? Aku Kok lalah ngompol bae. Lho, gandane wangi. Sri Tanjung kowe ora luput tangi wong ayu. Tangi, Sri. Sri Tanjung. Tangi. Mari tangi sing gitu iki. ora lho biyen wong bar mati terus tangi prei wedi kabeh ngono iso. Pak. Lah. Jenengan kok nuthuk susu lara lho. Lara. Lara iki susu tenanane. Mesakno. Alah wong kaos kaki mbok untel-untel ning kono-ngono kok. Halo, seksine. Kae kemero kae. Rontok musalin. Ora kae kalah saingan ayu karo aku kae. Ngono. Wah iya ya cacake sentimen ngono. Kang Mas itu paksa. Piye kowe ora luput wong ayu. Ayu tenan. Iya. Kono ndak kono karo Jumas Manggala kono. Gendong. Wis ora iso. Gendong. Ora iso. Gendong Kang Wasis. Emang. Aku tendang Pak Tli. Enek sing nyuting engko munggah nang Facebook. Geger. Dadi wong wadon ki repot ya Mbak ya. Wong ning omah jare ya begenggek kuwi dosa lho. Berarti sudan karo wong ki gak apik. Ngono kuwi ya pitenah. Kebranange atine wong pun kakang. Wong wadon saiki ora enek wong wadon ngono-ngono kuwi. Wong wadon saiki ki istiqomah tumakninah ning jero omah apa jare wong lanang. Wong metu dari rumah itu seorang istri itu harus minta izin sama suami lho. Iya tanah ya kudu ngono. Sunai dari Rasul kuwi. Wajib mungkin jenengan metu niku kudu laporan sik karo masih oleh apa ora aja butuh blusak busuk. Apa ning gore mara tuwa. Turu murah tangi awan mesti dirasani. Mantu apa? Oh, ya nek rong tangi. Tenan. Rungokne. Oh, lho, Ya ampun putri-putri niku. Niki namung ular-ular lho. Arep koyo ngopo niki kudu ditumrapne ning awake dhewe. Bener. Wong omah mau bebrayanku angel. Pinter. Menyatukan dua hati itu sulit. Apa ndek moro-moro sitreng ngono kae. Aku nyeritakne maratuwaku kok. Kaya Aku iya iya. ora-ora maratuwaku lambene kena dikucir kalau. Maratuwamu lanang apa wedok? Ya lanang wedok to. Oh lanang wedok. Bojomu lanang apa wedok? Bojo kula to. Ya lanang to mau mosok wedok karo wedok lepek-lepekan no kowe to. Mosok ATM gesek ATM. Nggih ngaturaken sugeng siang kagem para tamu undangan. Alhamdulillahirabbil alamin. Nadyan raose sumuk penting mboten gerah. Lha nek gerah kan lho mboten nangsal. Ora gerah nok tapi keringetan. Nek gerah niku sakit. Keringetan. Keringetan. Sumuk keringetan susu dimuk-muk kebangeten. Merah keri ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo aku nyawang ibu-ibu saiki jubah iso klengsreh ngono. Jan mengikuti syariat Islam. Kaya aku ngono kuwi. Aku lek nang omah ya jilbaban kok. Lah aku lek ning omah ngenten iki tanggap aku ora pamitku ora tanggapan ngono. Tanggapku nyopir truk kok. Alhamdulillahirabbil alamin. Do Mas Manggala siap? Siap, gerak. Lho, lah ngene iki lho Mas, ora ngerti nek aku polisi apa piye? Oh, ngelek-elek rite aku senen sampai jemahe kerja ning kantor polisi lho. Aku dadi polwan. Apa polwan kok polisi apa? Polwan ki polisi wanita. Kok polisi waria bakmu. Mati. Pak Wasis, tenang. Ya, cahayanya ini. Cek sam.
Menak gone Pak Wasis. Madep jotinge di Mas Arif. Rodok mundur. Kini langsung joget apa tekok kenalan sih? Kantun ki apa? Kantun ki rak mburi kae. Ning arep sing lagi didos ku lho kantun ki. Wirak pantun to ya. Pantun ki bung bar sakit kae. Iki mantun, Mantun ki lek sing digadah kambi kae. lemantun. Jogetke wae ayo. Kok nyapo kok ngakon-ngakon kowe pembayari? Iki no nek kabeh on kene ki lho bisik aku. Kok Piye? jogete langsung Mbak ngono. Sik sapa wis ora enak sing ngomong. Sumpah ayo. Sumpah ngarepku ki lho wong kok ki lho. Sumpah. Ora leh goro. Engko nek goro kowe mulih anyang-anyangen lho. Ora aku wis pesan kok ora apa-apa. Alah, aku ora krungu pesane piye. Pesan terakhir apa piye kowe? Niki manten putri napa Kak? Mantren Kagung, Oh, Kakung, Kang Putri saking pundi? manten Kagung, manten putri saka Sidoarjo. Oh, Sidoarjo. Anak jaluk mau sing jaluk kembang rawe. Nggih. Iki sik enek neh, Nok. Apa Kak? Iya telepon apa? Iki wae sapa, Nok? Iya, iso enggak? Saged. Ya diaturke. Yen lagi kandro. Ya. Karo dijogeti ya, Nggih, Nok. monggo. Ya. Dimase mangkara dijogetke kabeh bareng gak masalah ya. Nggih. Ayo, Bu. Wae sapa ya? Ayo yayange Pak Tri. Asem ya. Yayange Pak Tri. Yayange Pak Tri. Yo. Remo iki cucuke. Kok iku cerita. Oh ya gentenan to Mas ya. Yen lagi kandro rapar deling mledos Cangkemku kena mik. yen lagi naksir rapar deling pada noklen yen lagi koke direwangi kata-kata jarene wis jodoh Lan loro-loro ya. wong loro wong yen lagi kepiket rapar deling donya kiamat Masak ta? wong yen lagi nyanani rapar deling lagi inflasi najan ra duwe duit mas direwangi Loh, Yul. jarene wis Pak cincing-cincing. apa Jajak loro-loro ayo. Mundur sik loro sitok ngarep iki. Rembangir wae sapa Tok buri, tok buri jajanane. lambe tipis wae sapa dik. ambil tipis ya duwekmu sapa dek mestine Yen ana sing sing duwe. bangke ane duweke sapa mas Bangkeane duweke penyanyi. piye duweke sapa Oh. ana sing duwe Iki piye? Iki piye? Kewadon aku suwe. Halah. Kewadonan. Mereka laki tidak bertanggung jawab. Halah. Beraninya main kroyokan iki kok aku dadi bapake terus apa? Kayak wis kenekan. Pinggir aku suwe. Sayake. Kok diter ki ra nek mbok leboni iso. Nek buntet malah bingung golek nggone no kowe engko. Neh ora. Apa? Pamer bojo. Pamer bojo. Ayo Yayang. Yayange sapa? Sing putri jak joget ta, Jul? Ayo, Bu. Ayo Bu Ayo. dijak joget. Pasangan karo Made Masik karo Manggolone ngono ta? Ya Allah ndasku Ayo. malik. Alah. Aku gak krasa to. Ya Allah, lah bathukku malah Kak. Malah wisis ya. ya mbak kira lampu lho bathukku mang ya. Wis. Ayo. Aku nek garape kasar-kasar mon. Bojo Pamer bojo. Gak sida pamer ya. Apa? Wis ta. Mbak Yul. Hai. Aku love you. Oh, I love you too. Yo,
bisa bintang. Jangan terlalu menegang rasa, karena Jogetnya kalau cewek. sasu bilang bareng-bareng. satrakan berpindah karena sesayang. Jangan berulah, satrakan mendua. Aja aku enak kuwi lho Jaga iso. hati biar tambah cinta, karena kalau sasu bilang satrakan berpindah karena sesayang. Kini semua tentang ya sasa cinta, satu sabinta. Jangan terlalu menegang rasa, karena kalau sasu bilang satrakan berpindah karena sesayang. Jangan berulah, satrakan Ye, berdua. goyang ye. Cukup jaga hati biar tambah cinta, karena kalau sasu bilang satrakan berpindah karena sesayang. Dan kini semua tentang hati, jadi coba pikir kembali. Cukup jaga kata ingkari, karena alasan tak kabari. Oh kasih, kau begitu berbeda, berulah kini kau berbeda. Ikat sekuat atas nama cinta, satra suka paksa itu masalahnya. Biar rasa cinta satu sepinta. Keripik gedang keripik tela ya Jul ya. Ma wedi aku nyedek cacah wi abah. Alah nyapa dek wedi. Nakale ra ma. Biasane kok tandangi siji-siji ngono ya. Ma, Alah. maaf yang laki-laki kita bukan muhrim ya. Alah. Kemresik lah. Kita wanita baik-baik, maaf. Kita bukan wanita murahan. Eh. Maaf kita mahal 80 juta kali. Anjes. Kalau Angel Panesela. Sudah ini. Piye? Sudah. Keripik gedang keripik tela. Ayo kamu. Lawe You ngreyok come ora? back in home. Zul, Dalem. ngreyok ora? Manut. Karek, nek ngreyok den dicepakne kendange. Kok sing Nek- ngenteni, kok sing ngenteni aku to wi? Nek ngreyok kudune engko ya njungkir barang, koprol barang. Nah, ya. Aku boleh nek dhuwur. Ye, setokno drondonge wong Ponorogo nak. Ye. Oi, ya tala ye. Ah, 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 ah. Wong wedok bolah ning kaya ngono. Lele, ya tala ya. Yo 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 yo. Ah, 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 ah. La tala. Ya iso koprol bae. Loh, ucul kabeh. Ah, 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 ah. Iya, tala. Hei, alah, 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 alah. Berat, rumpung semut. Ayo. Ah, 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 ah. Alah, alah, alah. Gua pentul barang karepe. Alah, alah. Ah, alah, alah, alah. Ah, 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 ah. Iya, cara yuk. Wah. Yeay. Dosa ngono kok ora Ah, koyo kreok. ah, ah, Kena oblek. ah, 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 ah. Yeay. Iya, cara. Ah, alah, alah, alah. Kok gerak rambutnya. Ah, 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 ah.
Rasa dadi arang nggo ngowangi aku. Ndang pamitan. Wes. Rasa kon ngeterke. Padune wi arep golek-golek wi, nggo kerdus wi. Orangnya ketok enak sing gogrok ngono. Apane sing gogrok? Aksesorismu apa piye mencelat ning nggon tamu kono paling golek sesuk wae. Kripik gedang, kripik telo sithedang waton rata. Paripurna gegejekan satawis kadang Dumas Manggala. Cucuk laku wonten kekeranipun nyuwun Tiagung Pangaksama. Purwa sampun meh dumugi wasana. Katundas tungkara punjuk bunden kula Eyang Santosa. Monggo